Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pun ngantuk dereng, Bu? Dereng nggih? Ompun. Nek empun berarti ku cekak aos mau nek ngonten. Oh nggih, bocah cilik sole ya. Sepindah malih sing jawab salam kula, kula dongake panjang umur, murah rezeki, ndang dilunasi utange, sing joko dudo ndang ketemu jodone. Banter. Semanten ugi sing dudo rondo ndang ketemu jodone. Lah kok ya banter to? Apa gak jodone? Mboten kesupen, muga-muga ingkang sampun garwa muga-muga ndang ditambah putrane. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asfil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala jema'in, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Al-ayah. Dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula taati nasihat lan fatwahipun. Dumateng para sesepuh, ini sepuh, aji sepuh dusun Bandar ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng Sohibul Hajjah, bapak kami sepuh, Bapak Suwanti ingkang kula hormati. Dumateng panitia, ketua panitia Bapak Miyadi ingkang kula hormati. Dumateng ketua jamaah tahlil Pak Haji Slamet ingkang kula hormati. Bapak Tamdir Masjid Bapak Haryon ingkang kula hormati. Perangkat dusun Bandaran Bapak RT, Bapak RW, Bapak Joko Tirto sedayonipun yang kula hormati. Lan sedayanipun jamaah tasakuran bersih dusun Bandaran ing mriki majelis, muga-muga sedayanipun tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun ngringkes wekdal mukadimah nderek ngajeng Pak nggih. Cepet-cepetan mawon. Keranten Mbah Wong dipun ngantuk dereng Mbah Wong. Kok nglirik kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Agenda niki agenda rutinan nggih Mbah Wong nggih. Bersih dusun utawa sedekah bumi. Nek jaman riyen, jaman kuno nak ngarani nyadran. Alhamdulillah niki tasih nyadran Pak nggih. Nggih. Sejatosipun nyadran niku mengenang jasa-jasane sing cikal bakal sing bau reksa eneke dusun Bandaran. Nek jaman rumiyin niku sing babar dusun Bandaran disebut Dahiyang. Disingkat Danyang. Jane Danyang niku enten kalih Pak Bu. Danyang niku sing setunggal sing cikal bakal sing babat dusun Bandaran, berarti rupa menungso. Enten sing disebut malih Danyang, oh Dahiyang niku rongso bangsa gaib, berarti makhluk bangsa jin sing netep ning Pulau Jawa, ning netep ning Bandaran saenak durunge nek menungso. Lah keranten iki ditasapi, difatihai, ditahlili, berarti sing dikirim sing cikal bakal sing babat dusun Bandaran. Pun ngatos lentu Pak nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Keranten napa sejatosipun kula jenengan iki asline ten senes penduduk bumi. Bu, jenengan saat ini ten bumi napa ten pundi, Bu? Nuwun sewu, sejatosipun jenengan kula jenengan sedaya niki sanes bukan penduduk bumi. Keranten napa kula bae kula panjenengan iki penduduk surga. Keranten nglakoni kesalahan, Mbah Nabi Adam dijebul oneng diturunke ning alam donya, jadi berkembang biak dados kathah anak keturunan ngeten iki. Jadi mboten kemen-kemen, Pak, kula jenengan iki sejatosipun asli ahli penduduk surga. Kira-kira benjing balik ten surga mboten, Pak? Yakin balik? Insya Allah. Budi Pak RT nggih. Biasanya Pak RT semangat kok. Keranten kula jenengan niku kudu emut, kudu eling. Enake Mbah Nabi Adam diturunkan ning alam dunya mergo nglakoni salah. Jadi pengemut-ngemut kula jenengan pengantos nglakoni salah satu menungso walaupun kebak dosa, kebak salah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, acarane dayang utawa acarane tasakuran bersih dusun niku nggih disebut srodo. Srodo, Pak, Mbah, Mbah Wong nggih. Pirsa srodo mboten, Pak? Dereng pirsa. Lah, wis dikupas kedhik. Jadi acarane bersih dusun kirim doa jaman riyen kono disebut srodo. Lah, srodo niku manggone ning punden. Mamula omahe dayang jaman riyen niku disebut pun punden. Lah, gunemane dayang, omongane sabdane dayang wong sepuh riyen dipundi-pundi. Mamula dipundi-pundi gunemane omahe disebut pun punden. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan tasik pertedos, Pak. Nek dayang cikal bakal sing babat dusun bendana sakniki mirsani jenengan. Oh, percaya apa gak sing babat dusun bendana saiki rawuh? Ketok apa gak ya? Gak ketok. Lah, kuwi nggih. Sejatosipun ngenten, kula buka kedik mawon. An Abi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki kek awal riyen, Bu. Idza mata, tatkalane mati, al mukmin saka wong mukmin atau muslim atau al insanu, sekabehane makhluk sing donya bakal mati. Min darat ruhu, moko mubeng rohe mapu kaulahan mubeng darihi ing dalem omahe dhewe kelawan apa? Syahron, kelawan saulan. Bu, nek keluarga jenengan sedo niku sejatosipun ruhe niku mubeng-mubeng nang sekitar omah sak suwene sak wulan. Percaya mboten, Bu? Percaya. Mergo napa? Terkadang wong sing ninggal niku kadang sliwer koyok ning sandinge, sliwer koyok lungguh ning sandinge. Niku berarti sejatosipun korine isih manggon ning omahe. Nate mbuktekne mboten, Bu? Mbahe ninggal kaya-kaya mbahe lungguh kursi, kaya mbahe liwat. Ngalami mboten, Pak? Ngalami. Mergo napa? Niki dawuhe Rasulullah, korine, kembarane roh niku jek sekitar ing omahe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek wis saulan pripun? Ditamteruske malih. Fa idza tamus syahru, nek wis sekitar saulan ning omah mau, ila khafrihi fadratu radu dzalika hatta yawm alaihi. Mongko balik ganti mubeng-mubeng ning sekitar makome dhewe, kuburane dhewe. Nek ndek wau mubeng-mubeng ning omahe dhewe suwene saulan niku mirsani anak putune. Tak tinggal ki anak putuku piye ya? Rukun apa gak? Aku duwe utang disauri apa gak? Congkreh apa gak? Anakku soleh solehkah apa ora? Niku dipirsani selama saulan. Sakwis saulan pindah ning alam kubure, dadi mubeng ning sareane kubure suwene setahun. Mersani napa? Ndelok anak turune sing ngirim aku ki sapa? Anakku nomor piro? Putuku sing gelem tumakninah, istiqomah, gelem ngirim donga ning sareanku. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, niki kitabe ngoten, Pak, dawuhe Kanjeng Nabi. Lek jenengan nyambangi mbahe. Kok orang setahun niku jenengan dipersani kare ahli kubur jenengan. Percados mboten, Pak? Malih gaib lho ngoten niki. Nggih pun, kula teruske mawon. Lek mboten kan pripun? Sak sawise setahun wau mongko aimata subari, mongko netep ing alam barzah, alam kubur. Nyuwun sewu, Pak, ruhe menungso niku lapis enten songo. Ten jamaah pun kula ngendikan, ruhe menungso niku, Pak, Bu, lapise enten songo. Nek roh idhofi niku berarti manggon ten jasate panjenengan, ora iso ucul. Nek ucul berarti menungso sedo. Tapi nek jenengan ngipi, wis turu pules ngipi, oh, ning kono, ning Jakarta, ning Bandung, ning Kalimantan, aku pernah ning Ka'bah ngipi, niku sejatose leres niku pecahane rohe panjenengan, berarti mubeng, mubeng sing rupa-rupa ruh jasmani. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan nate mirsani, Pak, aku ngipi pernah ning kono, bae setahun kemudian terjadi. Nate mboten, Pak, ngoten niku? Niku kemurahane Gusti Allah, jenengan disayang karo Pangeran, ditokno, dipersakno kehidupan masa depan lewat ruhi panjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila napa dadi pengemut-emut kula jenengan bersih dusun ngene iki. Niki ruwatan dusun, bersih dusun. Dusune pun diresiki, dalan wis diresiki, sarane wis dikirim, sing terakhir bersihi ati kula panjenengan. Ati jenengan pun bersih dereng, Bu? Aku takon Bu lho kok iso. Pun bersih dereng, Bu? Sedinten mau nyeneni Pak ping pinten? Lah nggih. Nuwun sewu, sing sering nglakoni dosa bendina ning omah ki ibuke atau bapake? Waduh ae. Keranten napa? Rumangsa menungso sing apik kuwi menungso sing kebak dosa, kebak lupuk, kebak salah, sehingga iso metani awake dhewe. Ora nganti metani tangga tanggane. Sing sering gibah niku tiyang seti napa tiyang jaler? Wedok. Eh, sing tukang gibah rarasan wong wedok nggih. Sing tukang adu-adu lanang apa wedok? Lanang. Padahal, Bu, sing tukang gibah, tukang adu-adu niku angel mlebu swarga. Lebih-lebih nek wong iku duwe utang, betul. Hati-hati niki, sing diutang aja pisan-pisan mlebu swarga ora saged. Kok mlebu swarga, ambune swarga pun boten saged mergo duwe utang. Sing ringan napa? Duwe utang janji sepadane menungso. Misalnya bapak ini cik nom, cik pacaran karo Bu Es, nyabdo, "Bu, aku cinta hidupmu semati." Mboten, Bu? Nggih mboten, Bu? Soalnya ngerayu Bu Ewo ayo pengen mendapatkan si dia, berjanjiku akan sehidup semati. Nggih. Niku mboten pareng, Pak. Mboten pareng, Pak, niku. Nek garwane jenengan mati dhisik, berarti jenengan yo melok ma siap. Niku nembe utang janji, durung sing utang duwe, durung sing utang lintu-lintune. Ayo, sing sering janji sinten niki? Janjane aku utang 10.000, kok sak wulan kas tak sauri. Ayo, sing lakoni sinten? Aduh, kok meneng kabeh to? Wis, muga-muga sing diutang ate enggak dilusat Gusti Allah Taala. Allahumma amin. Gak ada utang boten, Pak? Gak ada utang? Pengen ndang sahur? Tak warani dungane purun terok nek kula. Donga niki diwaca ben malam, ben dina Jumat diwaca bar subuh ping 70. Lho, niki lho ya ndonga ya usaha. Kula ning kula sajar ngeten, kula dhiye ya sami, kula dhisik utange akeh, jek manten anyar. Mantenan dalem. Oh, sing utangi ben lali. Wah, Pak RT kowe enek. Utang niku wajib nyaur, Pak RT, nek gak nyaur mau mlebu swarga. Nggih. Purun kula paringi supaya ndang lunas utangnya, Pak, Bu. Diwaca ben bar salat subuh ing dina Jumat seminggu sepisan, diwaca ping 70. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud, aghnini bi halalika wa haramika wa bi ta'atika an maksiatika bi fadlika amman siwak. Hafal, Pak? Belas. Niki wejangan, mboten pareng ditulis. Kula riyen ngoten. Langsung hafal. Niki bar salat subuh diwaca ping 70. Insyaallah mboten enten setunggal tahun utang jenengan pira gedene mesti disauri karo Gusti Allah. Niku sing panjang, purun sing cekak, Pak. Purun sing cekak mboten kula tulari pindah. Purun, Pak. Ben isuk ngowasi srengenge mlethek antawis jam 6 isuk. Muga-muga cerah, gak mendung. Sik to. Madhep ning srengenge. Madhep ning srengenge, maca napa? Maca Ya Hayyu Ya Qayyum kabeh ping 41, ditutup karo sholawat Jibril ya ping 41. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum ping 41 karo sholawat Jibril sallallahu alaihi wasallam ping 41. Begitu terus budal nyambut gawe. Ya tetep nyambut gawe, Pak, ora nyambut ya. Kok ndonga tok. Nggih. Ya Hayyu Ya Qayyum karo sallallahu alamat ping 41. Ben isuk karo mandeng srengenge. Kranten napa sebabiahe Sunan Kalijaga niku njaga tekene Kanjeng Sunan Bonang niku cuma ngono muni Ya Hayyu Ya Qayyum ning pinggir bengawan niku suwune 3 tahun. Krana karomah Kanjeng Sunan Bonang ning Kanjeng Sunan Kalijaga ya dadi wali mergo murite ngamalno Ya Hayyu Ya Qayyum saknalika ngadeg munggah nyebrang segara liwat dhuwure banyu iso. Ya Hayyu Ya Qayyum. Jenengan milih ping 41 ping 3 tahun, Bu? Nek 3 tahun dadi waline Gusti Allah. Minimal nek gak dadi wali ya dadi walimu murid. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau terus ke bab nyadrane. Nek pun ngeten iki, tiyang sepuh riyen ngemutno anak turune. "Hei anak turunku, aja pisan-pisan ngelehno barang papat." Napa barang papat niku? Ditembang tembang macapat. Macapat niku iso maca barang papat. Barang papat iku napa? Kembarane manungsa sing turun ing alam donya. Rupa tengen rupa kakang kawah, rupa kiri adi ari-ari, utawa rupa sisih tengen niku malaikat hafadzah, sisih kiwa niku jin korin. Malaikat hafadzah niku sing bimbing manungsa taat marang Gusti Allah, tapi nek jin korin adi ari kadang bisa njluntrung manungsa cedhak marang setan. Lah niku kedhe pripun? Difatihai ben wareg. Lek pun ngoten niku pripun? Ngeling-eling barang papat. Kanjeng Sunan Bonang nek ngeling-eling ditembangno. Ditembangno pertama Mas Kumambang. Mas Kumambang niku napa? Bayangno ibarat Gusti Allah turun ing rahime seorang ibu nalika ngandut. Nate ngandut mboten, Bu? Nate nggih, niku tembange Sunan Bonang niku Mas Kumambang. Kemambange ruh ning alam donya lewat rahime seorang ibu. Nek wis alir lahir, bayine lahir ditembano karo tembang mijil. Timbang mijil niku lahire menungso ing alam donya. Badhe niku napa? Sing ketelu tembange napa? Tembange kinanti. Nganti-nganti bimbing bocah niku supaya dadi bocah sing soleh lan solehah. Tembange kinanti. Bocah cilik niku, Pak, nek urung balig, urung dewasa disampuk nek ra gelem ngaji. Kranten napa? Kula jenengan niki kok mboten gadah pensiunan alam kubur, besok songsro kubure soro akhirate. Salah satune pensiunan alam kubur iku duwe bocah, duwe putra sing soleh lan soleha. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun niku napa? Nek kinanti gak iso didik putra putra yang kesusul tembang sinom. Timbang sinom niku nipo? Niku ibarate bocah niku ndang kesusul enom. Nek bocah enom niku kadang-kadang lho, Pak, nggih, angel dikandani, mergo cilikane gak tau ngaji, alas ngaji, enome angel dikandani. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek nome angel dikandani, keterak tembang mas ketendak kendang tembang asmara dono. Asmara niku seneng, dono niku ati. Bocah niku nek kadung jatuh cinta, tai kucing rasa Nggih, bocah jatuh cinta niku wis angel dikandani, Pak. Nggih, bocah kadung jatuh cinta dilarang kaya apa, kadung cinta mesti ditendang, ora mergo hitungan Jawa, ora perlu ditendang, mergo batu cinta angel kandanane. Nah, niku nek mboten dibekali ilmu agama, bocah dadi no dadi wani karo wong tua. Allahumma sholli ala Muhammad. Sak sampun niku napa? Sak sampun tembang niku napa? Allahumma sholli ala Muhammad. Nek wis asmara dana, tembange dandang gula. Lah iki edah tembange gambuh, berarti wayahe bocah niku nikah. Nek nikah niku pripun disebut kalau tembange dandang gula? Dandang niku pahit, pahit, gula niku legi. Nek duwe bojo ganteng, sugih, duwite akeh, berarti tiba gula. Nek duwe bojo elek, gak duwe duit, malas kerja, gawene ngentutan, berarti tiba dandang. Bu, tiba dandang napa tiba gula, Bu? Kok meneng toh, Bu? Jenengan ngalami tiba dandang napa gula? Keranten ngoten, Bu, kula fokus ten ibuke. Bu, kok jenengan nemu dandang niku angel mlebu swarga. Mergo ayate pripun sing kula atas kawon? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Niki rujuk ten wong lanang. Wong lanang niku abot, qu anfusakum, iso mimpin awake dhewe, nyelametno awake dhewe, nyelametno anake, nyelametno bojone, nyelametno wong tuane, nyelametno wong tua donya dumugi akhirat ing swargane Gusti Allah. Kok ibu-ibu ketemu dandang angel mlebu swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Kok mantel to, Bu? Nemu gula napa nemu dandang, Bu? Gula. Allahumma amin. Duwe bojo sregep ngajak sholat, sregep ngajak ngaji, nyambut gawe sregep, ora tau nglarani atine wedok, berarti ku nemu gula. Pak, dados gula napa dandang, Pak? Gula. Allahumma amin. Pun muga-muga tiyang kakung sedaya meniki kita mriki majelis dados gula dening Gusti Allah Taala. Allahumma amin. Saknipun tembang dandang pun disambut napa malih? Tembang napa, Pak? Tembangnya tembung durma. Berarti wayahe dermakno, dharma bakti masal maring masyarakat, duwe ilmu ditularke ilmune, duwe bondo disedekahne bondone, duwe tenaga disedekahne tenagane, kerja bakti misalnya ngoten. Berarti wayahe dermone marang masyarakat. Sak sampun niku disambut malih tembang pangkur. Pangkur niku wayahe wis mungkur, ora krasa bae sikile linu-linu, ora krasa gampang gringgingen, ora krasa mripate wis kabur, ora krasa kupinge wis rada lamur, berarti iku tiba pangkur. Nek tiba pangkur pripun? Ndang cepet-cepet ngibadah marang Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek wis pangkur pripun? Aja nganti kecegat tembang pegat ruh. Pegat ruh niku berarti menungso sedo. Nek wis sedo disambut karo tembang pucung, berarti manusia mesti dipocong. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi niku pangemut kula jenengan, Bu, niku caranipun bersihati liwat tembang ngoten niku. Jeng Sunan Kalijaga mboten ngaji ngaten iki, tapi lewat tembang. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, kula bali malih, jenengan percados mboten nek danyange Bandan sakniki kempal mergo disurung donga? Percaya nggih? Hadisnya enten niki, kula wacane kedhik mawon. An Abbas radhiyallahu, sapa Abbas radhiyallahu anhu, idza kana tatkala ana yauma id ing dina Idul Fitri utawa Idul Adha, wa Asyura lan wa yauma Asyura lan dina Asyura, yauma Jumat lan dina Jumat, al ula min Rajab ing dina awale Rajab, dina Jumat ing dina Rajab, wa lailatin nisfi lan wengi nisfu Sa'ban, walatul Qadar Lailatul Qadar, walailatil Jum'ati lan wengine malam Jumat. Saat ini malam apa, Pak? Lah, niki hadise, walailatul Jum'ati lan wengi malam Jumat, yakhruju arwahu amwati minal kuburi, penduduk kubur padha teko ing ahline dhewe dhewe. Jenengan pun maca Fatihah ahli kubure dereng, Pak? Pun nggih. Pun niku seneng. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah kanggo njaluk donga, wacan Quran najan sakaliman, lamun ora dikirimi terus brebes mili, bali ning kuburan mangku tangan tetangisan. Niku leres, Pak. Ben malam Jumat niki, malam Jumat niki ahli kubur danyang Bandaran delok tinggalane. Tinggalane apa? Tinggalane dusun Bandaran niki bersih, bersih apa urung desane, bersih apa urung masyarakate, ditinggal saiki malam Jumat disambangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bakdo niku biasanya disedekahi bumi rupa dedaharan. Biasanya damel bujeng, Mbah, wong ngeten iki. Damel bujeng mboten, Mbah, wong? Mboten, mboten. Bujeng berarti nyebute sing kenceng. Nyebut napa? Lafat la ilaha illallah. Biasa sandingi bujeng niku enten kembange tiga, Bu, ten wijikan niku. Jenengan diparingi kembang. Biasanya kembang telon niku napa? Kembang mawar, kembang kenongo, kembang kantil. Niku ajaran Kanjeng Sunan Kalijogo, Sunan Bonang nyebarke Islam. Filosofi ini pun maksudnya kembang mawar, menungso niku warna-warna, Pak. Dan mriki ngaji, sisuk ning kono main. Saiki ngaji, sisuk ning kono ngombe, saiki ngaji, sisuk ning kono ning kafe. Menawa lho niki. Warna-warna kembange mawar. Sing nomor loro kembange kenongo, kena ngene, kena ngono. Ning kene saiki ngaji, besok ning kono ngono. Tapi terakhir kembange kantil, nek wis ngono bali oh kantil atimu ning Gusti Allah. Nang ning nang nong dang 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 gung, kok preto, Pak? Nang ning ning kono ning kene yo nglakoni elek, nglakoni becik, ning akhir ndang dang gung bali oh Sang Yang Agung, balik ning Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku terakhir berarti bersih manah kula jenengan mono ngersane Gusti Allah. Enten pertanyaan, Bu, Pak? Pun keranten niki wulan Arafah, Pak, niki enten kejadian penting pun ngantos supe benjing Kemis niku tanggal 9 Arafah. Dina Kemis benjing, Pak, liyane Senin, Selasa, Jumat, Pak, bawa nggih. Jumat berarti tanggal 9 niku hari Arafah, disunahke ken poso. Niki pas besar tempuk nyadran pas poso pisan hari Arafah. Keranten nopo? Wa ma min yaumin aktsari min ayyu'adzibillah fihi ainal minan nari min yaumil Arafah. Gusti Allah bakal ngapura dosa kula jenengan nek gelem ikhtiar, gelem istighfar ning Gusti Allah ing dina Arafah. Niku bareng busek dosa kula panjenengan sedaya. Hadise pripun? Sauma yaumin tarwiyati kafaran sanatin. Nek poso tarwiyah dina Rebune, Pak, niku saged. Ngapura dosa jenengan sing wis kliwat, dosa setahun kepungkur di ngapura. Tapi wa sauma yaumin arafati kafarati sanaini, nek gelem poso dina Kemis, dina Arafah, mongko dosa setahun kepungkur karo dosa yang akan datang di ngapura karo Gusti Allah. Dan iki pas pun pas bersih dusun, nyadran wulan besar enek dina Arafah. Muga-muga masyarakat Bandaran kabeh bersih atine, jiwa raga, sehingga tentrem, gemah ripah loh jiwa, tetep ketemu ketara harja. Allahumma amin. Lah, sunnahe pripun nek dina Arafah? Ken ngakeh-ngakeh muni la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Niku dzikir bar salat. Nek besok dina Arafah sing kathah dzikir niku. Krana napa? Ben di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun enten pertanyaan, Pak, Bu? Keranten pos dalu. Pun nggih. Pun, muga-muga sekedhik mawon enten guna manfaate, dados berkah sedayanipun. Semugi-mugi kanthi bersih dusun Nyadran menika, dusun Banaran dados dusun sing gemah ripah loh jinawi, tata tentrem kerta raharja, sehingga kabeh pun selamat dunia, selamat akhirat. Allahumma amin. Ila hadrati khususon ruhi wal jasati sedaya masyarakat Banaran, paringono selamat sehat lahir batinipun ya Allah, paring panjang umur ingkang barokah ya Allah, murah rezekine ya Allah, ingkang diperlunasi utangnya ya Allah, dan angkat sedaya masalahipun ya Allah, paring terang benderang sedaya manahipun ya Allah, ing pangacap parang husnul khotimah ya Allah, sehingga bejo dunya, bejo akhirat. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makaten ingkang saged kula sampaikan, nyuwun kamening kathah, Pak Bu, nggih. Bu, bilih enten tutur sapa kula mboten jemanan jenengan, kula nyuwun gesung pramudra pangaksami. Ngapunten kathah, Bu, nggih. Kula mboten niat nyinggung lho nggih. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.